35 ingkang kaping 3 Ki Ahmad Guno Sakti ingkang dados pituduh lan cikal bakal ing dukuh Kapaturi leres Jelok nggih ing dukuh Kalpaturi Kelapaturi Jelok lan Kepatram nggih pangapunten taun 1840 ugi mboten ngelirsakaken jasa ageng ing taun 1920 nalika Ki Sumo Taruno utawi Haji Abdul Rahman kanthi wicaksananing pikir lan jembareng dada blengket nggih fungsinya tunggalaken tlatah-tlatah sing sumebar punika dados satunggaling wewengkon ingkang nyawiji dadi siji kanthi nama Desa Sitiadi Siti Tanah utawi Lemah Adi Mulya utawi Agung. Sampun, Mas. Tepuk tangan untuk Siti Adi, Siti Lemah Adi we linuwih. Oh, linuwih. Linuwih agung, ya lebih tentrem, lebih mulia. Amin. Dadi ge minangka donga ya Gus. Nggih. Kagem para leluhur ingkang sampun bedah trukah mugi saged nampi swargane Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin. Lan sedaya putra wayah ingkang mengkoni wonten ing Siti Adi mriki tansah dipun paringi kaberkahan sedaya. Kanthi semboyan sekali merdeka, tetap merdeka. Samenika saya Bulajat katuran minggah panggung lagune karmane apa Gus Denok? Iki mbok pilih tapi dereng wonten dawuh lagunipun malih menika. Cok palanga Denok dari wiwin tekan wetan kon Denok. Nggih, siap. Mangga. Ngibing sing apik-apik kowe anggur karo jeruk padha ya ngono. Oh, yo mboten lah sinden kan piyayi ya sarung. Piyayi ning nembane man. Kok bar gara-gara ya man. Yo. Siki ya urung. Ya ora. Sing marai sapa? Togok. Ya wis. Luwung aku yo. Ya syukur. Dadi wong tak aku salah ya salah, bener ya bener. Iya. Monggo. Sikus wong iki, aduh. Oh, Jon. Biasa bae lah. Ar